tok. Kancane ngarep iki melok ngarep. Golek suket kok. Ai golek suket. Ning sukete iki wis dibabati kabeh. Suket dibabati lek nggone wong tandurane wong. Lah sing ning sor-sor jagung ngene ya akeh babuti ngono. Mau wis tak bongkok sisih kono. Sisih kono wis tak rumbuk. Gari golekno bagor engko. Ning aku rak nyawang mercu iki seneng. Ya kayak sawangne lho. Tik cancang nang isor wit gedhe, tik dadung gulune. Woi, tik wene suket. Mangane ketone ganteng ya, ora pola blas. Lah iki rak karepku ngene lho. Iki golek suket meneh kanggo mengko bengi rak mercu wetenge lesu. Ya adane rak nesu rak ngono kae ngamuk-ngamuk. Mesti mburik-mburik. Ayo. Asose panas ngene kok aso. Wae ora apa nek aso. Lho kaya ora nggawa kok ora yo nggawa. Lah yo dilala yo tak saki kene iki Pak kok. Lho tutu ora gene. Iya, ora apa-apa. Pokokmu rek apik men cak. Ora apa iki mau sing digawe. Adimu wedok kali ora teko rene. Wae wonge mau masak. Masak apa masak nganti yang mene rong mateng sithik masak watu ta piye kok. Masak ning sing dimasak iki mung trimo rong cangkir. Rong cangkir. Iki masak apa? Lho nek rong cangkir iki kanggo wong pira jane? Ayo aku, kowe, Marni, kowe jek Pak D, Pak Mengger, isih Mbok D. Iki mang takon utang kono lho warunge Mbok Gina. Utang apa? Utang beras. Oh, utang kok gedhekno iki. Lah piye wong ancene ora duwe? Ini sane mau utang sik. Sok nek bayaran lagi dilunasi. Yo beda tenan. Dino iku panas ngene yo. Yo panas ganter ning yo ora apa-apa. Sing penting iku awake dhewe seger kewarasan. Iya sing penting yo kuwi seger waras, slamet uripe yo ora saya kedunungan bondo yo sing akeh supaya bisa mulyake urip-uripmu lan lho kok dulur-dulurku entuk iki yo. Piye? Aku iku merantau kandhane. Kowe merantau ning ndi? Merantau ning Kalimantan golek mas. Wih. Mas saiki ku munggah tak kandhani. Tenan ta ora? Yo kandhani kok. Kowe anggere wong sing kulino merantau ning Kalimantan. Mulai karepmu iki lho piye? Jo, Rasul. Bulan-bulan iki sing kletik kowe. Ayo, Bang. lho kok iso kleru lho. Jantunge ora Iki tenan. mang lek ku nareni bayi yo nganti pirang ubengan. Kok iso mbuat. Lah nyatane iso bedal ngono kok. Wong iki kena kebo iku ngeleh apa piye? Suket entek menawa. Entek lha iki disokno. Tak. Wis dipangan. Loh. Tuh. Nah. Arek. Iki suket mau lah ngaret gitu lho. Nah. Ambus-ambus itu. Tuh. Kok malah ngamuk ini ya? Dapat iso. Kok malah mau otak-otak ngene? Iki ku pakan-pakanan lho kok bae. Kok menawa ngelak. Ngelak. Diombe iki kan. Ngombe ya, ngombe. Oh, menawa awake panas terus ya. Wes, nah. Ini rada adem. Nah, ademnya. Ngombe. Kurang. Ya. Kan? Ora gitu. Ngombe. Lho. Piye kok iki? Mercu kok ngerti ae nek kenapa adus sik kan. Iki mang takon ngombe kebo ya, kok malah mbok ombe mbok adus. Matamu. Lho kok matamu. Lah nyatane ya malah mbok adus. Kowe iki ape tak wenehno mercu malah disundang. Lho iki malah kena raiku kabeh kok ngene lho kok. Ora mbok adus lho iki mang. Iki jane ngerti kok iku terus kebes. Iki karepmu iki piye to, Ju? Karepmu piye?
Iso wis tak reke. Pengen ngombe tak wenehi banyu. Lek grojolan selo. Piye? Ora kok ateges aku ngece pegawamu ora jalaran. Sing ngrumati aku wiwit cilik nganti gedhe. Kowe kabeh. Apa sebabnya kok aku mau mangan suket? Lho sebabnya kan apa? ngombe banyu sumur. Jangan Waktu dina iki ngombeku getih menungso. Manganku daginge menungso. edian. Kok manganmu dagange menungso, ngombemu gedhe menungso. Lho kowe iki lho kewan. Ora yo suket, ra yo banyu. Lah. Lho kok iki lagi mangan yo daging. Dasarmu apa kok kowe pengen mangan daging menungso karo gedhe menungso kuwi, he? Yen pancen manganku suket lan liya-liyane lek. Ning bareng aku wingi. Mbuh kuwi dijine sapa aku ora weruh. Sakjroning kranjang tak kecapke ki rasane enak. Bareng tak matke jebur driji. Yen ngono, aku duweni kapitayan kalamun daging menungso enak. Wes to. Aja pok bacutke kekarepanmu pengen mangan daging menungso. Mergo apa? Lamun to ning desa Gambir seketik kene panganmu ngono kuwi terus. Bagi kalian yang suka menonton drama pendek, kenapa tidak mencoba Pine Drama? Di sini, kalian bisa mengumpulkan poin hanya dengan check-in dan menonton drama cukup 5 menit sehari. Apa? Lamun to ning desa Gambir seketik kene panganmu ngono kuwi terus. Yen konangan wong tuane bocah sing kok pangan mesti kok pentunge digebuki. Mengko yen wong tuane ngamuk ora nrimakake, ki aku sing tanggung jawab kula jelek. Piye? Goleke bocah sing udakara umur 10 nganti 12 lek. Lho, kok bocah sing sembuh. Oh, karemu golek bocah sing cilik daginge sempuk. Iya. Aku ora saguh kono lho lekmu. Lho. Apa mau aku sing ngopeni percu iki yo wong loro. Ora ketano piye, mbok akeh mbok sithik. Yo kudu wong loro. Aku ora wani. Perkara iki mengko yo yen konangan Pak De Pamengger sampean karo aku mesti seneni mu aku ora saguh. Kula kuwi. Mu aku ora saguh. Beda mau ora apa-apa. Lek mari rene lek. Ayo. Iya, Ju. Wis sakake karo aku apa ora? Sakake yo sakake, nanging jaluk arep kurang keputra. Tolong ayo. Aku lah yo wedi nek koyo ngono. Ora usah wedi, sing tak goleki kaya ngene kok. Kamu. Hei! Golekanmu ora sing ginuk-ginuk ngono kowe. Amit-amit dalan bayi kalau nangis kamu tak elo. Daginge sembuh. Susah ngono kuwi. Wes aku ora saguh, Mbak. Golekmu Ora sanggup. Mari. Aku ora saguh. Aku yo mau. Kabeh Pak. Telia. Hai. Mah. Hai. Mah. Ya. Aku mah. Aku mah. Tuh, bantu. Nyai mertua. Aku ki kok gumun banget karo kowe. Tak sawang pirang-pirang dina iki olatanmu ki mung tansah bersemu. Ora tau kok duweni ati pengingat. Jane iki ana apa?
kabeh. Aja kowe sing meneng lan meneng karo bojo. Kon seneng urip iki. Kudu aku ra ngomong sampeyan yo wis nyoba sing salah saiki. Beda-beda aku nyawang tonggo-tonggo kae. Tuku yo nang kawana. Hilang kawana. Yen turu nolongan. Rasane atiku nelongso banget, Pak. Yo padha-padha wadon yang ora bisa basake kabeh iku mau. Kesalahan sapa sampeyan? Anakku lagi wae lali mang dino wis bubar kan. Aku nelongso banget, aku nelongso. Kare wangi kebul sangat sasi sebut dino basake. Iki bareng anakku lair aku ben opo sayang ora bisa nyawang ora bisa nyanyi karo anakku. Jadi jebule lelakon iki nggonmu saben dina tansah besengu tawang-tawang tangis. Iki mergo kowe kelingan anakmu si Merju. Mungkin ora pantes senajan kok koyo ngopo bersyukur anakku. Mergo wiwit umur sepasar wis tak pisahake karo Nyai Merju. Coba to saiki rasa. Lho yen aku ki atase menungso lumrah. Semenaga kowe iki yo menungso lumrah. Bareng aku kelakon omah-omah karo kowe. Diwenehi turun siji wae wujud lanang. Jur ora lumrah kaya dene menungso. Pertama, Sampeyan tari gelem ngleboni sayembara ning Mojopahit apa ora? Oh, nggih. Le, Merju. Piye, Pak? Ya ono tamu Ndoro Tumenggung Haryo Jutan saka Mojopahit. Apa karepe tamu kuwi? Ayo iki mung golek jago Ratu Mojopahit iki gedhe sayembara. Sopo bisa cilik ngendarat gedene mateni Bupati Grati kang aran Bandang Segara. Iki bakal diganjar sing luwih dening gedhe. Jelas kebenaran ono kae kawulane akeh maewu cacahe prajurit Grati. Mbok menawa mbok pangan 10 taun iki ora bakal entek. Yen kaya ngono ntutuhke dalane. Kaya ngono, aku ora negake karo anakku aku tak mlapat nalika jeneng sira tak utus keng supaya balik ati prajurit ing Kraton Mojopahit.